Oh, enak hawane ngene iki. Harus scroll-scroll TikTok. Kok iso ngene iki ya? Iya. Cah mah. Pasti ya orang di duit, orang di rokok. Mending iki. Masuk. Masuk apane lambemu iki lho. Nyapo rene barang. Ya ora ngono. Aku iki jane apa kuwi pengen nyore tapi ra duwe modal. Ngono kuwi apa ya? Kok enak ta ngene iki? Pas iki garek 2, 1 ambek 1 iki. Aduh. Tak semete ya.